sejahtera bagi kita semua. Welcome back di YouTube channel. Nah, guys, di kesempatan kali ini aku sedang menghadiri acara pengajian dalam rangka tasyakuran pernikahan Bapak Mbuno serta peresmian Masjid Nurul Imam di Desa Ringin Pitu. Nah, pengajian kali ini dihadiri oleh Karisma dan juga ada acara wayang kulit. Dalangnya adalah Ki Eko Prisdiantoro. Nah, seperti apa keseruannya? Simak videonya ya, guys. Ya hajati pun bahagi, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga rezeki pun kathah barokah, berubah lan ugi bahagi pidaringan pinanjang umur ingkang barokah. Amin ibadah, amin ya rabbal alamin. Moga saged jumrah dhateng kula panjenengan sedaya. Moga-moga ngaji dipun. Jadi diwakili Ibu Sutri, Do Ayu, Lego. Moga-moga Ibu E, Bunga, ini pun paling sakit abai. Nanti ya, moga salim para abai. Alhamdulillah, barakallah. Barakallah Mas Manu, ya. Ini putra belajar Mas Manu, ini. Mabruk al-Fatihah. Ini sebentar, oke. Mabruk Dua teman-teman masuk dulu, Bu Barokah, putra maya datus putra yang sering sulika. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih sore, masih semangat nih. Masa jajan lupa boten. Masa telas lupa tase. Semangat sing paling banter jawab salam tak dengarno muka-muka utangnya lunas kabeh. Amin. Tak banter ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladhi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam wa nusalli wa nusallimu 'ala khairil anam. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kepada para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama, para masyayi, para ustaz, para ustazah, ingkang pangapunten boten kawula sebat asma karinipun setunggal boko setunggal, anangi kanten sakulot sadong dungo lan barokah ilmunipun ingkang estu, kawula taati telah kawula ta'zimi. Dumateng para pepundhen pilih sepuh adumateng panjenenganipun Bapak Haji Wariti Guna dalam Ibu Hajah Sriati minangka ingkang hamku kersa kali Ibu Hajah acara kalenggahan dalu menika dalam sedaya keluarga ingkang tansah kawula hormati. Dumateng para nayoka pangambating praja satriyani negari tumanduk sedaya jajaran Forkopimda ingkang rawuh utawi kang mewakili Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dandramil. Allahumma shalli ala Muhammad. Berkah
kaimun sholawat, mugi-mugi kelolaan panjenengan sedaya sakit menjalani kehidupan rumah tangga ingkang langgeng ayam tentrem bunga sakinah mawaddah warahmah kados dene panjenenganipun Bobo Haji Waridi Guno adalah Ibu Aja Sringatin. Amin Allahumma. Kemuka berkahi sholawat tambah umur sergap ibadah istiqomah cipta sakwaya-waya husnul khotimah pikanto syafaati kanjeng Nabi yaumul qiyamah kempal dadi ahli ning jannah. Amin Allahumma. Mari kami kesan dateng alam dunia uripe tansah bunga rezekine melimpah-limpah kena kanggo sanggup ning ibadah tindak haji lan umroh wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin. Rumah tanggane langgeng ayem tentrem berkah, keturunane sholih-sholihah. Amin. Ora ngutang alhamdulillah. Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, dalu menika keluarga besar Bapak Haji Widari Guno mensyukuri nikmatipun Allah. Bapak Haji Waridi Guno ngawontenaken syukuran pernikahan emas yang ke-50 tahun sekaligus peresmian Masjid Nurul Iman. Sampai diapa-apa ini didelok-dok, disawang-dok, niku ganjaran nopo malih tambah diapa-apa no, niku ganjarannya tambah dobel-dobel. Tapi diapa-apa no, sing apik maksudnya gansal niku nopo kemawon setunggal Ka'bah sing nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang nomor 3 Al-Qur'an, ingkang nomor 1 tiyang sepuh, ingkang nomor gansal bojo yapi, ingkang nomor setunggal nggih menika Ka'bah. Sampun ningali Ka'bah napa dereng? Dereng. Hah? Sampun teng HP. Teng HP. Muga-muga kula panjenengan sedaya dening Gusti Allah diparingi kesempatan saged ningali Ka'bah boten namung sekedar lewat HP utawi lewat TV, tapi nyoto sak temene Ka'bah wonten Mekah. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Tawaf niku nggih ganjaran, salat teng Masjidil Haram niku nggih ganjaran. Nyawang Ka'bah kok niku mawon ganjaran. Setiap hari Allah menurunkan 120 rahmat wonten Masjidil Haram. 60 rahmat niku kanggene wong sing tawaf. 40 rahmat kanggene wong sing salat dhateng Masjidil Haram. 20 rahmat sisonik niku kanggene wong sing nyawang Ka'bah. Ka'bah niku disawang tok mawon ganjaran. Apa meneh tambahi iso tawaf salat wonten Masjidil Haram, saged nyium Hajar Aswad. Ya Allah, niku padha karo daftar mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin. Ditampa ora niku urusan guri, pokoke kan daftar dhisik ngono lho. Nggih. Muga-muga kula njenengan saged keturutan tindak mriku sedaya. Amin.